pitanganipun maling ngaten. Kanca. Yen kowe maling aja ana ing kono. Awit yen kowe maling ana kono, yen konangan kowe digebuki oleh-olehane ra sepira, gedene kowe dipateni. Tinimbang kowe maling ana ing papan kono, luwih becik kowe maling ana ing Kasultanan Pajang. Kok ngoten? Awit yen kowe maling ana ing Kasultanan Pajang, oleh-olehmu bisa kanggo mangan slawasing urip. Mbok menawi ngaten pepetangane maling. Oh. Yai Sultan Hadiwijaya. Tekane panjenengan kuwi ngarani yen Jipang kuwi nggone wong mlarang. Pajang nggone bondo donya. Nggih, kula aturi nanging mung kandhek ing jroning kutha raja papan dununge Gondoarto. Nanging jabaning kutha raja papan ing desa sing akeh wong kang uripe kekurangan. Nyatane Pajang isih akeh maling. Nanging padha-padha mungkin nate ngrungokke pitune maling. Oh, kan manan rungono. Nggih. Hei kanca. Yen kowe arep maling, aja maling ning Jipang Panuran. Bukan dari Sumatera. Apa sebabnya? Apa kowe durung ngerti? Sapa kang jumeneng Dipati Jipang Panuran? Ora liya. Gusti Dipati Haryo Penangsang. Lagi krungu jenenge wis. Jadi sapa Haryo Penangsang? Putraning Surya Wiyata. Sapa Surya Wiyata? Putraning Gagah Patah Cimbuningrat Abdurrahman Saidin Panentep Paratagama Khalifatullah Akbar sepisan ing tanah Jawa. Dadi ketane Haryo Penangsang niku turun Ratu Candharatu buyut ratu. Kula maling do wedi ora wani mlebu ing laladan Jipang Panuran. Lah becike maling ning dicap niku capisi maling. Kula ayo kowe tak jak do maling menyang Pajang. Sapa sing dadi ratu Pajang? Hadiwijaya. Sapa Hadiwijaya? Mas Karep. Sapa Karep? Jejaka sing lair ning desa Tingkir katelah Joko Tingkir. Sapa Joko Tingkir? Mung sak anake Ki Kebo Kenanga. Lambari Ki Kebo Kenanga. Wong desa kesa-kesa. Uripe mung sarwa-rasa. Wiwit cilik ora nate ngrasake kepenak. Kula bareng dadi ratu rumangsa kepenak. Dulure do diundang kabeh. Lek Kang, ayo kowe do mrene milu aku. Aku saiki dadi ratu, uripku tak kepenake palupine kaya pemanan. Sopo pemanan iku? Wong desa saben dina ngetutke laku ning luku. Dijak ning kutha raja didadekke prajurit. Kulino sobo sawah, kongkon nyekel pulpen apa iso nulis. Boten saged, ora iso. Wilo kulino nggawa keranjang. Ngarit bareng dijak urip ning kraton, kongkon nyekel bedil. Kulino nyekel arit ngoleke bedil apa iso? Ora iso. Wilo lan merto kulinane buyang jaran dijak ning kutha raja. Wong mangklung gedhe lan tumbak apa iso ngecake mesti mreset. Kula negara ora tentrem mergo ratune ora wibowo. Oh ngaten. Iki Kakang Rio Penangsang. Kula menika inggih gumun sanget dhateng badan kula piyambak. Nggih menapa kok ing saatase kula menika bocah saka desa. Ning gini yo. Kula menika dipun pilih dadi ratu karo para wali. Aniku lupute para wali. Pak nuwun sewu nuwun sewu. Menawi nyenggol asmanipun wali kula piyambak kok kirang-kirang.
menapa sababipun para wali menika milih panjenengan marneni jumeneng ratu wonten ing Kasultanan Pajang. Wali menika wonten tetembungan saking Balabimakna, tegese titah sing caket dening Gusti weruh sadurunge winara. Milih panjenengan pas. Sebabipun menapa? Wali milih wong saka desa. Wong saka desa menika wiwit cilik rekoso. Nek wis dadi ratu, mengo marang kawulane sing uripe keserakat. Migatosaken dumateng pagesanganipun kawula, tembung mentelengipun saged ngemban amanat penderitaan rakyat. Nek benten nuwun sewu lho. Nek sing dadi ratu menika anake wong gedhe, wong sugih, tuwasing nalindra. Adaanipun lho, nek mboten sedaya. Adaanipun nek sing dadi ratu menika wiwit lair rol. Sampun kinemulan bondo lan arta, ora tau rekoso. Weruh kawulane ora tumindak apa-apa. Sagedipun namung blendhuke wetenge dhewe. Kamu lambe. Raden. Cita tepamu. Mingkemo lambe. Kakang, mingkemo. Ye. Sampun. Wong rembug bab maling wae kok malah arep dedeki piye to Kakang? Sembrono depan karo sop. Sampun. Kakang dipatiri opo sopan ati. Kula badhe nglajengaken rembug bab maling. Ngene wis sampun itu umbal iki. Oh iki menengo Kakang. Nuwun sawu Kakang kula. Inggih. Wilujengipun para kawula ing Kasultanan Pajang menika cikatotut maling ingkang damel kisruhen Kasultanan Pajang ketepeng. Sasampunipun ketepeng ngaku yen maling menika lare soreng andhanipun Kakang Adipati Riya Penang. Gawe sopan hati iki. Ojo gampang percaya jojo pawan iki mung kedudung lolang macam. Lan meneh Kyai Sultan Hadiwijaya bisa mbuktekake apa buktine bocah kuwi ngaku sapa Jipang Pala. Paling mlawau dibuka bukti kok Kang. Apa bukti? Tenang. Linggih sing nggo nyukel lawang kae. Wis. Menika Kakang Riya Penangsa. Ingkang dipun beto maling ingkang mlebet wonten ing Kasultanan Pajang menika badhe damel mejahi kula Kakang Riya Penang. Sultan Hadiwijaya iki tembang menika pusaka gadani kula lawan setan kobir. Menika pusaka panjenengan. Oh, iki pusakane Kakang Riya Penangsa jenenge Blongot Setan Kober. Iya. Lah wong sing kober bae kaya ngono. Lah liya sing ora kober malah medeni. Nggih panjenengan. Menawi menika saka panjenengan. Inggih rahayunipun kula menika taksih sugeng lan taksih pun ayomi kalian Gusti Kakang Riya. Sumpah. Kyai Sultan Hadiwijaya menika pusaka yandel ing Jipang Pala naminipun Sultan. Matur priksa. Pusaka menika mboten dumados saking Wesi Tawa. Nanging dumados saking Kancing Gelung. Ngerti Kanjeng? Menawi Kancing Gelung kula mboten ngertos, nek Kancing Lawang kula ngerti. Kancing Lawang nggih nutuk biatuk. Ruang sulit menika dumadi saking Kancing Gelung kanggonipun Ratu Mas Nyawa
lo ampunipun magila-gila Gunung Setan Kobra menika. Menawi dipuntungaken ngalor Gunung Jugruk segala sat wit-witan gadyaking lemah sikanapan ampunipun Gunung Setan Kobra. Kakang Riyo Menangsa inggih rayunipun kula ugi gadhah pusaka. Lha pusaka menika tilaranipun bapak kula Kebo Gnama. Menika naminipun pusaka Kyai Coro